Sayang. Ya iya ta lah. Soale ibarate sinden kali dalan iku bojone ki nyambut gawe, ngoten lho. Tame jabang bae kaya ula luwuk. Lah. Sadu bilah. Kaya ngene diarani keblek. Iki sapa? Ya iki sindenku. Sindenmu iki. Sing garai laris ya iki. Ya iki sing didoni wong ndok rolak wingi. Lonyo. Lah iki apa mau digaru tengah sawah kaya medi-mediane sawah kok. Lah iya. Posisi. Nggih, sindene niki. Sampeyan golek sinden iku golek swara napa golek rupa? Wong sinden kok gelungane nduk bun-bunan. Lah kene iki sindene. Lah garangan. Oh, niki kaya garangan wingi kaya luwak. Oh, kenya wong kok. Lah ya apa kok Sampeyan golek sinden iku golek swara napa dedeg piye? ya masih dhewe suarane ya wong wedok sing ayu Oh, padahal. niki nek sonten ancen elek, mengke nek dalu Bengi malah dicoba. Dicoba ben percaya. Penting